kanan sing tasik sireng lahan kiwang kanan mamuju ngewang astu purnomo sidhem Om awit nam astu silat mriwang jagat karono dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik buntuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen naras kaya karaos mulan sari urang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwe wusna aku cari tolo becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Daru Miwang Kartika wis kinurba kudrate kawasa sahari ratri angin tribawana purwa teking tuk sinau hilur kemanti temahan dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan mangkar tumangkar kaya sinarambun kaya jawapating krembyah dadi padhange kutu-kutu walang atoga burun wono miyang burun tuya dadi brananan pawicalan padhang trawan senari Sanghyang Retnawi ingkang ngarsa marbawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing kalengan mukrabang mrenyangah lamun kaeksaya ndilan-ndira to bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka kados moblakanan kirining abanges pujanar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanem dua katon ijo ruyo-ruyo amaku gunung kang biru moyo-moyo pucuk ing gunung temulan kendanu kasiluring prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tantawis dangu seleng kawula dase dene sang piye buga karep tegal sawahe ang luhur sira tatanan bedhoti sinambi sisindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawan ana pirembagan Jamarawangi Sang Hyang Arka saya dangu sanjenggil wis katon melok sinare jagat durung nggih papan lur kidul wetan kulon sinare jagat samya Bindodara Beteja reben kukuung paredatan wonten ing ngamadani kukuung Mrojeng Astina ya Mrojeng Gajahhoya ya ing Liman Benawi ya ing Guru Janggala ya ing Astinapura sinebat Negari Gajahhoya nalika kunane tilaripun Sang Prabu Gajahhoya rikala semanten lir gumanti putra Negari Astina ngantos sak menika ingkang lenggah siniwakaning madaning dampar kencana Pranata saking para kawula Negari Astina inggih menika ta wernanira rikala semanten
garis 100 kali 1000 jangkep Cenega negari Ngastina temati saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinambi ombak samudra binanglang kang tanpa makut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakra pepisik sawane geneping jurang colong genepung gosirung kinarya sing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gembalaring garis pinggir tanam tuang rembuyuk ruyu-ruyu karang kitri ruwe-ruwe roning klopo bumi subur pasitan mawur satengah tinandur pangkarto mangkar kawruyan dadi gunung-gunung bebanjang karang sang langit lenggak-lenggok lambai tuwin mijil saking sendang wening nuntik tertani ini pinoro-morok lan tinampi waduk binentung-bentung kinarya hangiliani sawah yang pategalaning narukisma mogal panguling tetani bebasan tatanana bumi sak jengkang selo sedaya tinanduran tanem tuh kang ora kabi Kewasan jaring para kawuling kang tansah ayem-ayem tata titilan tentrem. Pategalan gopolo ijo ingkang rembuyung gedhongane, ambyek wae nganti kaya mangklung-manglung wit-witane. Polo kendhem polo kesimpar mlebu mantung sadotan kuciwa cinawi dukulan kang masasaning diri. Ingoning raja kaya tikwen sansaya ngrembaka lamun yang aglaring mangunan, lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang kunanjing palang labet tebi saking tindak Durjana cuti. Samya sak yagsaka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Wono ngimbangi gunung nganggo krina kesamleh lestari nuntumurah tumerah sada dadi gur-gurkaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun-samping sesanggeman sepen tebih saking tindak sensasi wada winodanane moman sinamatan dinayan. Suwi-suwi mapan sejatine jejiban ingkang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging dirasake negari Ngastina nalika semana lagi manjing marang jaman Kencana panjang munjung pasir paukira jinawi kemari pakartata tutur harjo dasane guru kang gedhe bori padhang jagate dhuwur kursi tur tahta kuncarane toto kasusring wanca praja lasi ento wau ingkang asta pisanane adil bangsa negari Ngastina kananging jero Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Tripamangsah ya Sang Kurupati ya Sang Gendari Suta nalika semanten Nalendra Gobinatara mimpin sanggaring para kawula nanging senadyan to negari ing Ngastina menika ayem nanging dereng ayem tata nanging dereng tentrem awit Nalendranipun taksih ngagungaken tumindak anggunggung diri tatan matelaken sanggaring para kawula mekasan samya laku tumindak sakersa laku jantranipun piyambak-piyambak nalika semanten binayang bayang sanggaring para hapsari kamsta pandri sagung Kangcong Sumewa nyara ping samudra daratan datan kantun bisawanipun sangya manutut pungguling praja negari Ngastina mewah sangya para kadang ketinggal ngaglah bergagah yayah pahining kewu tansah jawa mung menika Pujangga negari Ngastina pandhiteng saka liman Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Paratwaja putra mengkeraken panenggahipun nate ngawangga Sang Prabu Karna Basusena ing ngawangga Senopati negari Ngastina prandiring mangke negari Ngastina kanthi ngalugi pisawanipun pati negari Ngastina satring kloso jenar Sang Kyanapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati Purunayaka samya gandeng pasisiran jejel riel rapet pepet pripit prasasatupan dengkul datan poselo lapet sakathing para sing benjawi ambeteng druntek umbul-umbul trenggendanu yang muntembang selabu megam dijambur bareng mangsa rendeng tumbay ngrangap jati ngarep mangsa katiga tidhem jinem datan obane wayang alisik nadan kuduan datan ngubah samno tarta mampakapya sumung swarane prantonga miwah pangli ing marang kono sigura murwani pandikan dadaku mangling jin pandika Sang Nata Prabu Duryudana ing kababaring lisan
saning kang sesungguhnya bang langit Surtinon neng pasebakan busana maneka warna peteng udyono miang panjrah sarwarokma Prabanyo sumerat Obro prabanyo kang sumerat Penyaring neco laliwaran ler ki laju sireng dadek wimbo kekondo mrek
katiuping maruta mando separan mangambar kungas lamun sira anggeguru kaki hamilya manungsa kang nyata enggang becek maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi saka oleh wong tapa engkang was munggol tan mikir pawehing liyan iku pantes kranana kaki sartane kawruhana Diwang Sukmana mangadlinuwi ana sasmintaning sun jagat pasisaning Bathara paman Harya Sengkuni ayo dadi kasih paman Harya dene sira ingsun wiji ana ngersaning manira paman Patih Harya Sengkuni kawula no ninggih nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula wonten ngersa paduka Kanjeng anak Prabu Duryudana mangayomanku ning Madyapada prating delahan inggih nggih kepareng padukane bali dumateng ingkang bapa ing kepatihan ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumite caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana tebih saking raos kemarasan nggih sinuwun anak Prabu Duryudana kepareng kula nyadong dawuh miwahan lungsung pawarta timbalan paduka anak Prabu Duryudana nggih kawula nggih paman dari Suman inggih katibangun sira ingsun percaya menika dadi batal wakil ingsun pranata tata rakit negara Ngastina diake atur kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin paman Harya
kawula nok ninggih kepareng padukuani bali dumateng kula dawuh kalian kula supados ngaturaken tata rakiting kaparajan tartemtu sedoyotan badhe nguci wani nggih para kawula sami sak yek saeka kati akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh mring parang muka tartemtu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Duryudana pengayoman kula wonten ing Madyapada Gusti kula anak Prabu Duryudana nggih kawula nok ninggih ingkang bapa ing kepatihan remuk kang sawurna putung sumangga kabandhemna anak Prabu marem ning atase jangkep kang dadi aturira pamanarya ora liwat pakaren kang utama tindakna selawase urip Paman Arya Sengkuni Paman Arya Suman kawula nok ninggih namung dereng lansak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula kunjuk sandhap paduka anak Prabu Duryudana nggih kula tampi dawah sami-sami mboten langkung marayogaken anggenipun jengati kula lenggah wonten madaning kedaton negari Ngastina Paman Arya kawula nok nggih nun mangke Bopo Prabanturna Sarawa Jengandika ingkang putra Ngastina pun Duryudana ngaturaken asung pamuji syukur tuwin budya pangastawa mugi tansah kunjuk parangarsa Jengandika Bopo Prabanturna Bopo Kumbayana astaka swala sila bertapa sumarante hawala kula ninggih nggih kula naknan kula tampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana akarya pombong rasing penggalih keparang wilujeng piswanipun ingkang bapa wonten prajeng negari Ngastina tepi saking Rupita nering sambikala rikala semanten kula sowan nampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana iki nggih Ger asung pudya pangesta sampun ingkang bapa tampi karo pombong rasing penggalih mboten langkung ingkang bapa nggih ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk mangersa Jengandika anak Prabu Duryudana anak Prabu Jagapitana Paman Arya Bopo Prabanturna iki sampun kula tampi karo bombong rasing penggalih mboten langkung kasekecana lenggah Jengandika Bopo Prabanturna oh nggih sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu kula naknan Kakang Prabu Karna basisane kawungku Sarawi Jengandika Kakang Prabu Karna buku kinandenan karaharjan wilujeng rawe Kakang Prabu Karna jagat pangestu ora wayah ndoro jagat kula nun inggih Yayi kepareng wilujeng piswanipun ingkang raka ngawung dinten sakmenika rikanggan meniki anggen kula sowan wonten praja negari Ngastina wilujeng mboten manggal setunggal punapa kepareng kula ngaturaken salam taklim tuwin pudya pangasta mugi tansah kunjuk mangersa Jengandika Yayi Prabu Duryudana Yayi iprapak Kakang Prabu Karna kula niki kula bombong raos penggalih mboten langkung kasekecana lenggah Jengandika wonten praja Ngastina kula nok niki Yayi Dimas Kartomarma padha raja sak praptamu Dimas Kartomarma tansah pinenggah dhateng ing sambi kula suman kula Koko Prabu tebih saking Rupita sowan kula jinaken ning kawidadanan kayiwanan kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Dimas Kartomarma sadiatur bekti kawan pun Kakang pangestripun Kakang Tampanono baunuk iki sampun kula tampi karo bombong raos menggalih tatanan barisaning para wadyabala kaya padha gantung sebo aja nganti kang padha saur manuk jeung isana janem bromo sartane babarake wigatri pasewakan baunuk iki bareng paduka miji dumateng kula tartemtu badhe kula estu padha tau paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana baunuk iki Paman Arya Bopo Prabanturna Kakang Prabu Karna estunipun Jengandika kaget awit dinten sapunika katimbalan supados rawuh kula mboyongi rawuh paduka Paman Arya Bopo Prabanturna Putri Kakang Prabu Karna wonten praja kedhaton negari Ngastina
Inggih nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula. Saestu ingkang dadosaken bingung-bingung kenganglangan teka dinten sakmenika sanes dinten ing pasewakan. Teka paduka ngawontenaken pasewakan wonten praja negaring Astina. Monggo beneh kelawan adat ingkang sampun. Nggih. Tumulita kula aturi paring dawuh. Menapa ingkang dados wigatosipun dene Paduka anak Prabu Duryudana ngawonten pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Oh inggih nggih, inggih. Kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Menggah napa ta sing dadi wigatos dene Paduka anak Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan sing beda kelawan adat sing pun kelampah. Inggih Yayi, tumuli kula aturi paring dawuh. Ingkang roke ngawonggone aja nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Duryudana. Siang tan pantara ratri amung cipta pukulun tanana liyan kaesti mila katur kangsun domani prasasat ragang ulun kang sumambah Pratata Prabu miang kagungan to sing sim sat sampun prapti katonasta pukulun tenara pati Rama dewaning sun kula nyuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula sareng kawula dangu teka paduka nandhang raos sungkawa wonten menapa nggih nuwun sewu anggir anak Prabu teka paduka nggadahi pasemon ingkang kados mekaten wonten perkawis menapa kalenggan menika paduka ngawontenaken pasewakan sareng dipun dangu dening ingkang Bapa ing Saka Lima teka paduka nggadahi raos sungkawa kados mekaten. Kula nuwun inggih Yayi, kula nuwun sewu. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela sampun kados mekaten lampanipun. Pak Mataryo Wonten dawuh. Bawa Durna Wonten dawuh. Kakang Prabu Karna Kula nuwun inggih wonten timbaling ingkang dawuh. kula menika bingung kang anglangan prasasat pepes bayu kang tapis wasta lungsat ing sampiran sareng pinggir lautan
malahipun ingkang putra Punduridana liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh ingkang kados mekaten nggih paman wonten timbalan estunipun Tikang Candra rikalenggan samrika ingkang kula raosaken kula menika bingung awit nyumurupi kawontenan negari Ngastina ingkang ketingal murak marik kadidri ketaman Melaing Jawata utawi ketaman Magebluk nyatanipun kula nyumurupi piyambak kathah kawula ingkang esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk kapraloya menika kathah sanget kathah ugi lare-lare alit ingkang nandhang sesakit monggo datan sagedipun jambi datan sagedipun usadani mawi srana menapa kemawon kula bingung prasasat kawula Ngastina iku kaya wis entek kaya kawula Ngastina kaya dilongi mbaka siji dikelongi mbaka setunggal mati mbaka siji pendak-pendak dinten ingkang kula pirengaken namung tangise wong sing kelangan anak bojo pendak-pendak dinten ingkang kula mirengaken namung pasambate wong sing dolara mboten saged dipun usadani mila wontenipun kula ngawontenaken pasewakan wonten mriki menika saestu namung badhe ngrembak babagan perkawis menika Paman Daryo duh nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula kumesar penggalih kula sareng Paduka paring dawuh bilih negari ing Ngastina ketaman Pagebluk ketaman Melaing Jawata wah oleh kula nuwun sewu nggih menapa sampun pados rana usadaning praja negari Ngastina kula ki sampun ngrawuhaken Prabu Mindhase Sewu Jugata miyang para nimpuna kinarya nambak rekaning praja wonten ing akar wikar tatarantuk karya srana menapa kemawon sedhepun kula lampahi mboten enten setunggal kemawon ingkang saged dadosaken srana usadaning praja negari Ngastina kula nuwun sewu napa sing andika pun manekung puja-puji nyaket mangersaning ilahi nyuwun pintos raya kados pundi carane supayane murih praja Ngastina saged waluya nirmala temajati jati temah mulya sampun lho hasilipun pripun nyatanipun sareng kula semanten minggat ing sanggar pelagatan sanggar pamujan kula pikantuk sasmita nanging aurat anggen kula nedya nglampahi awit sepisan kula menika mboten saged matur bab kawis menika lho liripun kados pundi mbok kula aturi paring dawuh napa sing syarate napa ben negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jati mahmulya menapa kula dipun parengaken matur lha iki kepareng mawon kaya rikala sepanten kula pikantuk wangsit saking para Jawata kula pikantuk sasmita bilih sepisan negari Ngastina tinunggun pusaka negari Mandura Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro ingkang angka kalih mboten namung ketang Tikang Kedheping Paningal negari Ngastina dipun tenggani dening Lurah Semar Putranaya mila kula bingung kados pundi anggen kula badhe nglampahi cara niki nadyanto kula niki pun mangerteni syarate napa kula bingung kula mboten wantun badhe matur dhumateng sinten kemawon dalaran Prabu Duryudana menika nadyanto nalendra sugih bondo nanging kula menika sampun dianggep awon kalian para Pandhawa kula sampun dianggep awon kalian Koko Prabu Baladewa kula dianggep elek teng mripate Panakawan kula bingung nek ngantos mengke mboten kasembatan anggen kula badhe nyuwun ngampil Kiai Nenggala lan Alugoro lan nyuwun ngampil Kakang Semar Putranaya kula bingung Paman Daryo puputur Murawati Kakang Prabu Karna sikra-sikra yen permana gansa sikra ngraket nawang sesangka
mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Kurda kula reh kakiri Ronanggana magaya gelar Kirawang nuwun sewu nek mung perkara Kiai Tenggala kalih Kiai Alugara niku gampang kula sagah nek kon sowan teng negara Mandura kula sagah nek kon nyuwun ngampil matur ngesane anak Prabu Baladewa kula sagah menapa menika leres estu nggih lahir batos sedaya menika ingkang kula lampahi tartentu kagem sarana waluya lan sarana gesangipun para kawula negari Ngastina jenyatanipun paduka paring dawuh bila sampun wonten Tigang Candrari kalenggan sapunika negari Ngastina ketaman pagebluk kathah kawula ingkang esuk lara sore mati sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget lan menika ugi ngempet dumateng moralipun para kawula kados pundi liripun kathah sanggening para kawula ingkang nilaraken papan manembah lan ingkang dicaketi namung papan-papan maksiat niku kula bingung kedah kados pundi anggen kula badhe ngregalangi pagebluk menika gampang serananipun gampang kula tak sowan teng negari Mandura lajeng samangke paduka nuding sinten ingkang kedah sowan wonten Karang Kadempel nyuwun ngampil Kakang Semar Badrana supados sowan wonten negari Ngastina Yayi Prabu wonten dawuh Kakang Prabu Karna mbok bilih paduka kersa anuding ingkang ngraka ing ngawangga supados sowan dhateng Karang Kadempel wigatosipun mboten sanes gawe amung amboyongi dhumateng sowanipun praptanipun Kakang Semar Badranaya muga tartentu badhe kelampahan sampun to mboten sanggadahi raos kuwatos sajroning manah menawi ingkang raka ingkang matur dhumateng Kakang Semar Badranaya tartentu Kakang Semar kersa matur sembah nuwun sanget wonten paduka sampun mangertosi dhumateng legetanipun manahipun ingkang abdi ingkang rayi Kakang putra pun Duryudana mboten dados menapa mboten dados menapa jalaranipun kewajiban kula ingkang minangka Nalendra utawi kula ingkang minangka Nayaka Praja negari Ngastina menika sampun sak murwat sampun sak wajibipun bilih kula kedah ngayomi bilih kedah nggadahi lelabuhan tumrap paduka minangka Nalendra ing Ngastina pun anak Prabu Duryudana iya pupurban lajeng kula diparingi tugas napa Paman Arya wonten dawuh gandeng negari Ngastina menika embanipun nembe boten wonten lho lado teng pundi nembe sakit ugi taman pagebluk ngaten nggih kula jengati kusamangke kula aturi tintak dhateng kedaton wingking lho wigatine olah dedaharan lho kula kan masak nggih ning nek asin ampun nyalahke mboten napa-napa nggih kula mengke tak dados chef denggule atas ngopo Kang apa sampean sing arep masak wegah ndak ngur tak pangani dhewe nek aku sing masak dhewe nggih mboten napa-napa sampun gair sampun kula nyuwun pamit dinten sakmenika kula nedya bidhal dhateng negari Mandura kula ugi nyuwun pamit dinten sakmenika kula badhe bidhal dhateng Karang Kadempel Yayi Prabu ndherekaken Sekar Paduka pupur bantur miwah Kakang Prabu Karna Basusina ing Kamangga Yes,
Paman Arya wonten dawuh kersa menapa mboten napa nggih olah dedaharan nggih lampun enten bahane dereng sampun wonten oh nggih kantun nyemplungke nggih lah badhe ngersakaken lauk pauk menapa sate ayam menapa sate Kak niki kula tesih diturahan daging kurban wingi sampun ingkang adat saben dipun lampahi dipun dhahar wonten Karing Astina oh nggih Kakang Prabu wonten dawuh dereng bidal dereng kula nedya nderek Kembul Bujana lajeng Bapak Durna menika kula kados pundi pun kajenge wong nika kula jarak kula ngomong budale bareng ning sing kula ken budal riyen mriko kula keri mriki riyen pramila supados kula saged nderek Kembul Bujana Bapak Durna mboten nderek Kembul Bujana wis lekas licik iki lha nggih panjenengan ingkang mulang lha nggih kaya mboten napa-napa Kartomarmo Dimas Kartomarmo Dimas Kartomarmo Yayi Kartomarmo lah ya ngantukan wis pun kula mawon Paman Arya wonten dawuh kula aturi supados ngepyaken barisaring Murasata Kurawa nggih Kembul Bujanane bibar niki oh nggih ngelih tenane iki pasewakan beda karo adat sabene dadi ya pun jenengan kek bidalke sanggaring para seba oh nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten dawuh awi kula dherekaken manjing kedaton Kembul Bujana ngestaken dawuh Yayi Dimas Kartomarmo Dimas Kartomarmo pun mboten sah digugah niku kesel wau dalu mboten leren oh nggih ping 7 jane ping le napa mun kirangan wong teka-teka muni ngaten kok pun kanjenge mboten sah diurusi ini kok ming nglentruk dengkule ta munan nggih paman nggih pun paman wonten dawuh bidal ingkang sami seba ingsun kuntur kedaton nggih ngestaken dawuh Durma gati wis gludak-gluduk kae mindah mik sampun kajengipun nggih nyuwun pamit madal wasilan nggih ngatos-atos sampun kados lare alit Paman Arya nggih pun jam 11 purna katring parakilan arsang kundur kedaton suluk saking damar kecon kinabit gambaran gading kadharaken sang jeneng peremban jadi mangku tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaring keprabon kawis saking mandura tindak sang Sri Narana telamun katon saking mandra gumebyar candri kadya sang Hyang Surya